أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم يسر لنا ولا تعسر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلوم الدارين من يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أخرج أبو القاسم الأسبهاني في الترغيب والترهيب. Wisnatukakan sapa Abul Qasim Al-Asbihani kang bangsa Asbihani fitarhibi ing dalam kitab tarhib wa tarhib. Tukakan niga lahu tetap kedua Abul Qasim An Anas riwayatnya saking Anas marfu'an oleh hadis marfu. Lafad la tazalu la ilaha illallah. La tazalu orang lingsir-lingsir apa lafad la ilaha illallah. Tanfa'u iku ngemanfaati iyala ilaha illallah man qolaha iku wong kang ucap yasi man ha illa ilaha illallah. Watadfa'u anhumul adzaba lan nolak iki iyala ilaha illallah anhum saking si man qola al-adzaba ing siksaan neraka. Wanya pernah terdesa siksaan. Malam yastakhibu bihaqtiha ing dalam selagine orang remehakan ia siman pola bihaqtiha kelawan haqe la ilaha illallah. Kalu nakon niga pada ngejawab ya pada nakon niga ya sahabat ya Rasulullah. Wa mal istighfaru bihaqqiha. Lan iku apa utawi istighfar meremehaken bihaqqiha lawan hak la ilaha illallah. Qala jawab ya kanjeng Nabi. Yadharul amal. Yadharul amalu bima hasillahi. Dohir apa ngamale bima hasillahi digabungkan kelawan pira-pira maksiat maksiat ing Allah. Wala yungkiru lamangka ora ngingkari ike yasiman kolaha wala yugajiru lan orang robahakan yasiman kolaha ima asillah penama. Wa akhraja aidan lan atukakan negan ya Abul Qasim aidan halemani an Abdillah bin Umar marfu'an riwayat esakin Abdillah bin Umar marfu'an hale hadis marfu. Muru bil ma'ruf. Muru merentahlah sirat kabe bil ma'rufi kelawan amr ma'ruf kelawan kebagusan. Wanhu lanyegah sirat kabe
anil mungkar saking perbuatan mungkar. Qobla antada'u sedurunge arep yentah tada'u ngajak sira Allah ing Allah. Wala yustajabu lakum mangko ora den ijabah lakum apa kudu sira kabeh. Wa qabla an tastaghfiru lan sedurunge arep yentah ngajaluk pangampura sira kabeh hu ing Allah. Wala yughfiru mangko ora bisa ngampura iki ya Allah lakum kudu sira kabeh. Jadi amar makruf itu setelah kita istighfar ya, kita dulu. Annal amra bil ma'rufi satune amar bil ma'rufi merintah kelawan makruf. Wa nahya lan nyegah anil mungkar saking kemungkaran la yadfa'u iku ora bisa nolak iki al amra bil ma'ruf rizqan ing rizki. Wala yuqarribu lan orang markatan ideyaan roh bil makruh ajalan di ajal. Wa annal akhbaro minal yahudi war ruhbani minal nasroh. Lan setuneh pirang-pirang akhbar pendeta-pendeta nega minal yahudi saking agama yahudi. War ruhbana lan apa ing nasrani lan ruhban sarwa lamun ing agama Islam yaiku ulama ni war ruhbana lan ruhban minan nasara saking agama nasrani lamun taroku iku semang-semang sapada ninggal gaya si akhbar lan si ruhban al amra ing amar bil ma'ruf lawan ma'ruf wa nahya lan tinggal ing nyegah ngelarang anil mungkar saking kemungkaran la'anahumullah mangka ngelaknat tigahum ing si akhbar lan si ruban Allah syakallah ala lisani ambiyaihim ingatase melalui lisane pira-pira nabine si akhbar lan si ruban summa amu mangka kari-kari amu nyurambahaken iga iya si akhbar lan si ruban bil baladi kelawan belaine. Wa qala al imamul mahasibi lan dawu sapa imam mahasibi la yahillu li sahibil walimati as-sukutu ala ma yaqa'u biha minal manakiri biwajib. Ora halal kedue uwong kang anduweni walimahan as-sukutu apa meneng oleh nyegah ala ma yaqa'u ingatase barangkang terjadi atau tiba-tiba ia mati hati dalam wali mahanane minal manakiri saking bila-bila kemungkaran diwajin kelawan wajah di wajah idil haku haku biman zilihi karena utawi haket haku iku hakesi sohi bil wali mah biman zilihi indal umayesi sohi bil wali mah. Inta haus hakau ikhya kaule imam mahasibi wa kaulu lanutawi pandikane kinadim ing lapan wala imi jam'u walimatin lapan wala imi kuniku iku jaman mukrodnya lapan walimah wayalan utawi iya makna walimah ismun iku siji aran likuli to'amin kedua saban-saban pepanganan yutakhodu licem inkang den alak igaya to'amin kang den dadikakan igaya to'amin licem in karena arah ngumpulakan wong akeh. Wa qala
Ibnu Faris lan ngendika sapa Ibnu Faris ing lakon iya ta'amun iya utawi iya makna walima ta'amun iku aran pepanganan kalau ngendika iya imam hukil iswa kalau ngendika iya imam payubia hukil ta'am fil iswa ing dalam kitab komus misba wa ma li ibni wa a wa ma li ibni farosin kil lan utawi barang kang tetep kedua ibni faros faris wa iku utawi amman al masyur iku kawal kandil masyur apa wa amma ghairuhu lan anapun utawi seliani man minal aqimah saking pira-pira pepanganan fa'ikul lin mangkaiku kedua saban-saban suwiji ismun utawi aran ya khusukan nentukakan ya ismun hu'ikul lin kama asyara lidzalika ba'duhum kaya olehe asyara ngisyarahakan lidzalika kedua mengkono-mengkono falikullin ismun yahusu ba'duhum sopa setengah ulama bikaulihi kelawan pangandikan yang kinalim ingafat bahar rajad tasmiyatul aqimati syahira wanimatun maklubatun wakiran wa kharzun wa'adharun wa'akul atiku atiratun naqiatun tahtiku walimatun للعرسي يا دشاني مقلوبات تصنع للإخوان وكيرات لدارك الجديد والخرص ما يذبح ing walimahan akika atau ing pepanganan akiko
Atiratun lan arane maning atiroh arane. Naqiatun lan maning arane naqiah. Bukan macam-macam. Tahqiqatun lan maning arane tahqiqo. Whisper. Coba terangkan sisi-sisi. Walimatun utawi walimah. Utawi pepanganan walimah atawa walimahan lil ursi iku kedua pengantenan. Ya dasyani e wong kang andueni tingkah kang bagus. Makdabatun utawi aran makdabah. Pepanganan makdabah itu ningkene maning daerah kita meselamatan kali ya. Pengantenan hajatan lamun undang, sunatan hajatan lamun undang, lamun orang undang arane selamatan. Selamatan, selamatan, selamatan 7 bulan, selamatan macam-macam, selamatan kabeh. Makdabatun utawi aran makdabatun tasna'u iku den gawe ide ya makdabatun lil ikhwan. Kedue ikhwan bira-bira wong muslim. Wa kiratun lan utawi aran kiro lidalikal jadidam iku kedue nyelameti umasira al jadidah kang baru. Nah kiro iku arane, arane kiro ningkat ya. Wal kharsulan utawi aran kharsu mayudbahu iku emak hewan yudbahu kang den sembelih higayan mak lil wiladati kanggo ngelahirakan anak. Jadi bahasanya kita mah apa? Nah, lamun ngelahirakan kita apa? Nyuguh tamu iki. Wal adaru lan utawi akdar at-ta'amu lil khitan iku pepanganan lil khitan diususakan kanggo sunatan kanggo nyepi. Faham mangga paham sirah hada kamu gamuga. Nah, awek nunjukkan ika hidayah kain sirah Allah sapa Allah lil bayani kedua penjelasan isun atau kedua iki penjelasan. Hakikatun utawi aran akiko lisabin ilmauludi iku kedua diususaken selamatan bayi kang umur pitung dina. Iku kedua pitung dina bayi kang den lahiraken. Atiratun utawi atiroh lil maiti iku kedua mayit. Iku kedua ma mayit. Ya kedua mayit. Khud ngalpasira takyidi ingkoyib isun naqi'atun utawi aran naqi'ah liqadimin iku kedua uang kang nembeke teka minas safari saking safar lelungan ado. Ya tas lelungan ado teka-teka iku kudu bebetak, kudu bebetak ya. Kudu nyamu, kudu nyentong, kudu ngukus beras. Ya, mukus beras balik entas entas umroh balik entas haji balik entas mending baik. Pakwan mangka ngeraksa sira pursohum ing pursohum keterangan anek ulama wahasilit duroro lan ngahasilakan sira aduroro ing tira-tira perkarakan bagus. Wa hasilul hukmi fi hadhil at'imati anna ta'amal ursi yajibul ityanu ilaihi inda tawakkuri syurut lan utawi kesimpulanane iki hukum ing dalam ikilah pira-pira papanganan anna ta'amal ursi iku setuhune panganan pengantenan
yajibu iku wajib apa nakaakan ilaihi maring ta'amal kursi inda tawakuri syurut nalikane sempurnane pirang-pirang syarat. Wa anna ta'amal ladhi lahu sababun mu'tadun lan setuhune pepanganan kang lahu tetep kedue ta'am sababun iku ana sebab mu'tadun kang den biasakaken kang dari adat kaya seperti kaladinil mauludi wal khitani kaya kang tetep kedue anak den lahiraken wal khitani lan kaya nyunat anak la yajibu iku ora wajib iki ya al ityan bali kantai wala yukrohu lan ay wala yukrohu lan orang dimakruhaken maning iki ya ityan berarti monggo karena menang berarti wa anna ta'aman lazila sabab lahu yustahabu li ahli al-fadli at-tanazzuhu 'anil ijabati ilaihi lan satuhune pepanganan alladzila sababakan oranana sebab lahu kedua ta'am yustahabu iku den sunahkan li ahli al-fadli kedua ahli keutamaan para alimil ulama at-tanazzuhu apa ngebersihaken anil ijabati saking ngeijabah ilaihi maring ta'am anil ijabah ninggal ngeijabah pengen bersih wa yukrahu at-tasaru ilaihi dan makruhkan at-tasarahu apa buru-buru ilaihi maring ta'am kama asyarallahu al-baji kaya oleh misahkan tahu kedua emak al-baji sampai membaji bil muntaqo ing dalam kitab muntaqo kala ibnul arabi andika sapa ibnul arabi yang lapan wa kana alaihi salam yajibu kulla muslimin lan ana ya kanjeng nabi alaihi salatu wassalam yajibu iku wajibaken ya kanjeng nabi kulla muslimin ing saban-saban wong muslim pada mafasadat maka sibun nasi maka semangsa-mangsa ora bener apa kasat sambut gawene manusia wa niatulan apa niate karrohal ulama hukman kengemakruhakan iga al ulama usafa bira-bira ulama lidil mansodi kedue mansibi kedue uang kang anduene derajat luhur ayat tasarroh lil ijabati ing artientah ya tasarroh buru-buru age-age ya kegancangan ide ya sidil mansur mansidi lil ijabati kanggo ngijabah illa ala syurutin angin ingatase pirang-pirang syarat hadza ay ifham maham sira mahamakan sira ifham paham sira hadza indiki keterangan walaisa bis sunnati ijabatu man yu'amu lan orang anak iku tetap ing dalam kesunahan kanjeng Nabi sunnah Rasul ijabatu man apa ngeijabahe uwoh yut amu kanden awehi pepanganan iga yasih man ubahatan karena tujuanane iga bungah-bungahan bari pamer awetakan lupan atau karena maksa atau balja'an nahyu balikan tahrawuhan nahyu apa larangan anzalika saking mengkono-mengkono ijabah peranakan warawa al-bayhaqi lan wis kerewetan dan al-bayhaqi soko imam bayhaqi marfu'an alaih hadis marfu al-mutabahiyani bitu'ami la yajila yuja
la yujaban la yajad apiku yujab yujabani la yujabani utawi mutabahiyat wong utawi agung-agungan atawa bunga-bungaan roro bitu'ani ing dalam pepanganan la yujabani iku oralah kudem ijabah iya si mutabahiyat wong wong si pamer-pamer wala yu'akkalu to'amu malan oralah kudem pangan apa pangananane si mutabahiyani siapakah mutabahiyani puniku ay al-mutabahirani bitu'am tegese wong kang gumedek sekarone ya wong kang gumedek karone ditoami kelawan pepanganan biwiri niatin sholihatin kelawan orangana niat kang bener wakaluna nutai panjikan ekina di minal mungkari ing lambat minal mungkari iya iku utawi iya makna mungkar puniku kullu ma la yurabu bi kitabin wala sunnatin iku saban-saban mak barang kang ora den kinaweruhi gaya mak bi kitabin ing dalem Al-Qur'an wala sunnatin lan ora ana ing dalem hadis wal jaraimu jam'u jarimatin lan utawi lapat jaraimu jam'u iku jama' iku jama' muprode lapat jarimatin wahyalan utawi makna jarimatin agamu iku dosa wa iktisabul ismi lan iku sambut gawe sing menimbulkan dosa wa iktisabul ismi wal walawilu lan utawi makna lapat walawilu az-zagharitu iku ngekek-ngekek sing ora sopan iku guyuk-guyukan ala iku walawilu maknane wa qawlu ikulapat fa'ul isyarota fa'ul maka ngelaksa zirat al-isyarota ing-iki isyarat kullun minumau ta'i saban-saban suwiji minumah saking karone masail minumah saking karone uklan masail tasmimun iku nyempurna kakan dil baiti kedua ben wayalan utawi iya ul masaila amrun musnadun iku bi'il amar musnadun kang den sedehakan liwawil jamaati kedua wawo jamaat min wa'iyya ya'iyya saking lapan wa'iyya ya'iyya bimakna hafidho yahfadhu kelawan engko makna hafidho faidatan utawi iki iku faidah al-ula utawi faidah kang awal dakar syarikul husayini iku nutur sapa Imam Syarif Al-Husaini fi syarhihi ikram syarahe Imam Syarif Al-Husaini alaman dumati Ibn Al-Imadi ingatasi nazaman Ibn Al-Imad annahu nutur-nutur ing setune kelakuan lama tako adamu dihawa iku semangsa-mangsa berjumpa sapa Bapak Adam bi hawa kelawan ibu hawa alaihi masalam waro'atku laningali igaya siti hawaku ing adam min godin saking panggonan kang atoh rofa'at maka ngangkat igaya hawa
sautahu ing suarane fawa kaka parhan niga karna engga karna alasanane engga elate karna bungah bihi bertemu dengan kakang Adam wadoi kebaharawasi ibadah galau mengkonon mondok engga bikalanin kelawan kalan tenang beda bahar masnya kesik di bedong fokus ulah gade ki ulah gade ulah lo bade ulah lo bade e ulah lo bade le yusyadil kangerupani ike yang kalan hawa kuniku kangerupani yang kalamin sing orang mengamakan asabari ta'ing kaya penggelangin kaya ngeguyuk-guyuk atau kaya ngekek-ngekek kaya suara sing awak juga suara sing ore jelas oh itu ya suara sing ore jelas sing ari demen mas senajan bahasa itu ora kepaham gak asik baik baik ya karena alasan ane cinta konon ya iya cinta ngomong konon tai kotok rasane kaya gula jauh ya Allah beda dan kore cinta senajan iku rasane kaya madu tetep rasane pahit baik ya senajan iku madu tetep rasane pahit. Hai, makanya ya seperti mengkonon. Manusia itu tergantung letaknya ada di dalam hati, hatinya terletak. Jadi persenan demenek, demenek itu ukuran demenek itu seberapakah ukuran cinta terhadap seseorang? Ano? Lamun di isinya kebencian itu, walaupun kata-kata si keluar dari orang yang dibenci kita itu bermutiara, tetap mual bakal bisa nerima mual bakal ngaji. Sebaliknya, seberapa cerai kata-kata yang orang dari orang yang dicintai oleh kita tetap baik. Iya. Tetap baik. Sing ora kepaham lho. Premen-premen sampai berarti komus pengen paham. Doangi ki arep mutaraken I love you. Oh no. Iya. I love you too. I love you too. You. Bagi dalika mangga karena mengkono-mengkono awas juga banget aja iku sambangan siya iku awas asal iku masih ada udah bahal tenang dalaman disitet di kontol bagi dalika mangga karena mengkono-mengkono ropaat sandal jarak ada di rumah jarak digawat lumaku apa ada teh wong wadon ku aja aneh wong wadon mah ya bar ya anak ing setune ga wong wadon mah ida parihan iku tegala ngerasa bunga ya si mar'a wa hasala lakalan hasila kede si mar'a sururun apa kebahagiaan zahor ya mangka orang keharti tidak omongan aneh ya sih mal mantap ngeket orang kejaga waduh mantap ngeket tidak bang wa in hazanat lantas kala sebalik keigawas lantas kala sedih tiga ya sih mara wal walak mangka gawe kerusakan tiga sih mara Orang mah juli ke si bahar,
malam wis ngonang kawin berangan awetak. Wah, diputus sama dia terus. Bisanya dihantem kan? Wis orang ambil pusing wong wadah melangsung apa sih aneh di kono. Wacak-wacak. Wacak-wacak pindah. Spontan. Ya wong wadah pikirannya spontan. Namun ketika dilanda kesedihan spontan itu. Orang mikir panjang. Anak lagi, cekol lagi. Kau bersapa? Ini bahaya. Asalnya utawi kang kapindo. Min hakil arusati iku saking hakke penganten wadon. Ala walidiha terhadap hak ingatase wong tua rorone si arusah. Hak ning wong tuane iki, wong tuane kudu premen. Ayak lama utawi arpien tang woruk igaya si walidiha ha ing si arusah ning pengantenku diwuruk husnal ma'isyahin baguse keuripan ing baguse kehidupan lamun pengen rumah tanggane sira selamat sampai pengen sampai tua jadi wong tuane kan ke abang gak wis waren mangan uya helen bapak nira kenen dua anak siji bakal mengkenen dua anak orang mengkenen wayo diwuruki sing sabar sing bagus nok ya karena si nok iki wis dulu tanggung jawab abah lan emak tanggung jawab manut tening laki senong wis tar abang tar ijo terserah laki senong. Waduh, diwuruki. Wa adabal ma'asyirati. Lan diwuruki ing tata kramane ma'asyirah. Mu'asyarah. Adabal mu'asyarah. Bergaul. Ma'ajaujihan sertani. Nandangi sertani langkine si. Si arusa. Cara melayani laki. Cara anu-anu ustah pokoknya enak. Cara mu'asyarah jadi ini diwurukakan. Bukan anak permasalahan senok dan laki senok aja sampai emak dan abah waruh konon kudanya wong tua itu jadi makalah ngompori namun anak-anak ya warah jadi emak kok emak sini weh aja mengkonon itu wong tua udah laku mengkonon itu. Karena buang tua mengkoni itu, koma si kebayoni. Kakuni lalu ardonya pun lagi samaan. Kaya ucap emang kene niga buang tua aneh. Ketika lamun adat ning Sunda itu riki adat diayu. Ya entas pengantenan kan entas akad langsung diayu. Di ayun bari di nasehati. Ki ngomongnya mungkin nasehat wong tua kedua orang tuanya ki. Kekuni anak siranok ya, nok ada ya. Lalu kedua jauh jihad tanggoradi tanggolaki niranok ya. Ardon iku dadi bumi, minangka kaya bumi nih. Engkau yakun mangka anak iga dia si jauh je laki nirane laki kanggo senok sama an iku dari laki te wuih Romeo dan Juliet kaya langit langgo bumi masya Allah nasihat bagus wakunilan anak ya lahu kedua si jauh kedua laki nirane ka miha dan iku kaya ayunan yakun engko mangka anak sira iya si jaon laki kanggo sira imadan iku sesakane masya Allah mantep ya Rifki lamun wadone dadi ayunan atau lakine kudu dadi sesakane lamun wadone dadi
dadi bumine perantit tempat berpijaknya seorang laki-laki. Lakine atuh si lakine kudu dadi langit konon ya, saling melengkapi. Wa kunilan anak sigan sirano lalu kedua si jauh lakini rano amatahan iku minangka kaya amat yakun mangka anak kaya si jauh jika laki kagok senok abdan ibu kaulane pelayan waduh wis berarti anane letake ning senok laki mah anane ning wong wadon lah melayani ini sempurna berarti wong lanang gak moal bakalan apa pelatak pelotot nih wadon sedikit wakuni iki nasihat-nasihat wong tua nih setelah akan langsung dinasehat anak silano klau gede si jauh muti atan iku kang taat wadon kang taat ya pun mangkana gaya si jauh jelaki kedue silano to ian iku wong kang taat besi ga au nakwi haga atawa seumpamane haga iki nasehat-nasehat sing kunilahu ardon yakun lagi samaan ile minal wasoyak saking pirang-pirang wasiat terus dinasehati ya Masya Allah adem insya Allah rumah tangga yang paling kuat sampai tua summa syarat ila waktu duhul bikaulihi mangka kali-kali misalahkan kinadi ila waktu duhul maring waktu nekmet duhul nyaprogakan mempelai laki-laki dan mempelai perempuan atau waktu duhul itu waktu malam pertama lamun disaprogakan nenek awan berarti siang pertama lamun disaprogakan nenek bengi pertama Masya Allah pengen kita masih durung halal masih adopti adohan seiki wispar pekatan nak pekatan ya biar si nami bukan terlibat terlibat ini kamar orang enggak biar apa ya biar apa sih nami bukan kita bingung pikiran ke orang itu ini Rika kan si perasaan keren ya? Dikoli telah penggantikannya kinadi paslun wallahu a'lamu bissawab. Rami bangfa'na